Landesan. Landesan. Iki geser sik, Mas. Wabut ya. Ya wis, nabut. Ini kan rangkanya di atas kan, Bang. Heeh. Dusung ke atas. Cara kene ngisor munggahne. Wah, iya. Ya, makane nggawane kan ngecer. Sakmene. Mak, rano cutter ya. Pasang sih, wih, pasang sih, pasang sih. Ini pasang sih. Tinggi sendiran sih. Wih, ini ngano mejo ini. Salah, ini mejo, ini mejo ini. Dulu. Mungkin. Ini bau tek wih. Podo kape yo. Sedowo mas, sedowo coba jajal. Tembus. Wis kuwi demo, demo kuwi lha kuwi. Endi lubange? Dan di lubange sampai ngisor kok. Ngene lho, Mas. Wis. Dadian desa iki. Rene. Yang goreng ora kuwi? Ya makanya. Ana goreng ora kuwi? Ora ono. Dadi ora sing goreng kok. Oh, langsung ngono to. Berarti kunci ini dulu kunci ini. Oh, berarti anu, Pak. Iya. Kunci pasing dawa kan. Tadi kan ada kunci itu. Itu Pak kunci itu doang itu kunci satu. Lebokne ngono. Berarti ra perlu tekan jero iki. Ya sampe jero. Kok dilebokke piye ta Pak wong iki dira tok. Kunci pas. Piro ya? Itu 11 ana pasang ini kira. 12 itu kan 13 itu. 11. Hah? 10 ya? Iya. Dawan apa kepiye baute selain sing pendek iki. Nah, sampean ukur. Dawane iki. Ini iki ya. Berarti sing pendek iki. Nek pendek ora, Mas. Bahaya. Nek pendek tenan iki. Sik Pak diukur, Pak. Nek nggo iki ora mungkin lah mentok. Ada yang 5 cm, Guys. Ya tadi mana? Iki cukup, Pak. Ah, enggak, Pak. Ora. Bener iki. Nek kan pendekan iki. Sing iki, diundi, Mas. Yang 5 cm. 2. Dia orang nganggo iku ya, ring-ring ya. Piye, piye? Aku nek BSD ya, piye? Arep ngene persen aku. Yo siap. Ono. Piye piye. Enggak persen. Persen dia lebih persen loh. Ini lo sakit mau. Sakit apa? Tekan sih tiklu bau teh. Hei. Penting tekan sih, ini gua baru. Cuma segitu doang kayak Allah ini ngitungnya bikin meja mas gigi meja ini ya sudah di apaan iya kan saya pusing belum
udel. Orang kita udel itu ya. Putuli yang suruh. Putuli yang suruh. Lu. Apa kencing rekor? Tak udel ya. Cuma. Tak apa tak apa. Dah atas atas niat ya. Iya. Spa spa. Asas. Nah, ini sing dawa ya, saya iki ya. Iki sedawa iki. Kita bagi dawa aja. Coba tangan saya nek rungan. Rupo dong. Pasno. Awal-awal alon-alon wae. Coba coba. Kita berate men ra iki. Ya, ya. Os. Ngono ae ora dene cek kabare kok. Bener bebas tinggal setahun kaya ngopo. Lagune lho. Aku jebule ki ngangen iki aku. Bener gedet. Sedina ngangen ya. Iya, ora tinggal ora ketemu sedina wis piye kabare. Ring satan ae. Posisi. Posisi. Membuktikan kan orang petani di Kerawang ya, kalau herbisida, timun, cabai, semangka. Boneka gampang apa rek? Apa? Ayo kan omong enggak? Dari. Dorong iso jadi kebon sik kono. Cepet mesti sebelah.
Gunungane dhuwur. Orang lepuh misor. Rasa mlebu, Pak ya? Ini sore. Oke. Oke. Eight. Mau dilera. Ya, kita tali. Tali. Repet. Tali pojok, Mas. Iki, Mas. Oh, salah. Balik ya. Ini bat masuknya ke sana kan. Oh, iya. Oh, iya. Gua belum punya tuh. Nah, iki tali, Mas. Se. Iki. Ya kan? Bener enggak? Kok iki klik iki? Ya itu, nama ini. Iku munggah. Ya. Nah, iki salah neh kok. Ora. Oh, iki dianu ya, res. Berpasang ini. Eh, cepitin Mas iki. Nah. Manis. Manis tinggal itu tadi di pasar. Kok di sono. Nah, apa ya tali? Pak, iki unggahke. Ketaline mlebu sisan kae, Pak. Kae masuk pojok kene deh, naline deh. Kene apa ya? Yang mana? Ini tali iki lho. Tali itu. Nah, iki mlebu ngene kae. Coba golek. Pak, pati sih, Mas. Di pasar sih, Mas. Rapat sih, Mas. Mungkin ketawa. Bosnya mah menjelding. Udele. Udele.
10 cm lah. 20 cm. Masuknya lewat situ.